Kenapa dereng? Ayo dereng ya. Ya, ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo, Di? Nggih. Ya. Di. Kae dadake wis diangkat kok, Di. Ya. Adikku perang awit, gelem ra gelem sing kaping 3 iki. Sampun siaga napa dereng? Sampun. Dewan pengamat yang kami hormati malam hari ini. Hadirin penonton yang berbahagia. Ini dia penampilan peserta dengan nomor 01. Anglamar pepucaning hati.
Bujangga